Selamat datang di channel Venosoro Monyo Hae Hae Hoya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Venosoro Monyo Hae Hae Hoya. Kurang keras. Hae hae. Kurang obu. Hae ndang kowe. Hae hae. Yang keras. Tanggane belum peken guys ya, kali ini kita apa nih dia aku pengen golek Mbah Jini guys. Iya guys, ngiwami golek. Ben sampean ngerti Mbah Jini ki sapa? Mbah Jini ki Mbah Iraka. Ya. Wes ayo ayo. Ayo kita sangkat. Let's go. Yes, warungi Mbah Jini. Wong iki enak ayo kita golek Mbah Jini. Aku dek mau ayo kita melok mulai rokok. Iki bakul anu guys jajan ning anu ning pasar bojone Mbak Ning. Iya Mbak Ning. Ayo Bu. Rokok. Halo guys. Kayak delok ala guyu-guyu. Ayo Jan. Aku golek rosok. Ayo guys. Ayo guys. Ayo guys. Oh my sae. Ki pasar merah sempat tiga peta umpet tambah antim. Wah, super. Wes. Wes ya. Ndek ingi. Bakalan iki dadi nek nang pasare wong golek rasa. Rasa. Ora didono maneh. Ayo. He, ki wes bar dipilih wong. Dewe plastik dewe. Ini yang namanya Mbah Jini. Mbah Jini. Mbah Jini Mbah Iraka. Iya, Mbah Iraka. Tapi pendengarannya enggak nek omong. Oh, Mbah Pino, Mas Anem kok Pino piye teh, Mbah? Dhisik. Kok jo ngono sik, Mbah. Lah, omongan sik. Balik rantang. Dadi dhisik iki Pino ki yo dolane nek Mbah Jini terus liyane yo, Mbah yo. Iya, iya. Apa-apa dikei panganan apa ditinggal nanti tak tinggal nanti ya bah titip ya bah kok tak tujuh nama ya Mbah Jini iya ayo ngulik rosa aku melok rosa ini jolah ayo ayo aku yang kerja ya kene se ah kene se ayo jadi kalau ngintik guys ya dulu ini di sampah ngopo sungguh ini wongnya kok saya harus pakai masker guys. Nek gak mergo dhuwit ya mah ya Mbah ngene iki. Ya. Alah, gak banter aku. Ngene iki. Ya. Bae wis. Kok ngene iki?
krungu dhewe guys ya, aku gak anu. Bae nek gak banter opo. Bae wis opo. Mergae kupinge rondok, gak krungu ya Mbah ya. Ngono guys. Ya guys. Dadi wonge iki yo duwe warung ning kono ndek Mangu. Kuwi engko sing jaga kuwi Raka yo le. Yo nek ra mbok lana. Terus nek yang ini Mbah Jini jupuk rasa. Wonge saya udah dijupuki kae. Ya ngene iki, Dok. Iki marahi warek. Ora isin. Las yo, Mbah. Mbah, nang sini. Las yo. Las. Iki marahi warek ora isin. Mesti kok gak isin. Lah, Mbah. Dibuai. Nyonyo, mana Mbah sini ya, Nyonyo? Ayo, ayo, ayo. Mbah, Mbah. Tinggal sini. Mbah. Iki tak tinggal ya. Iki tuku apa? Mbah, duwitnya nemok kok kono, Mas. Oh, nemok. Nemok. Wah. Iki gak tuku rene. Enggak. Mbah nyek, Pak. Sampe ngomong ya, wes ayo. Enggak lu, guys. Oke. Yo. Dolan yo. Oh. Nek kene dolan diarep banget. Ono. Dolan.
Dan ora tau. Sibuk, Mbah, sibuk. Sibuk, Mbah. Sibuk. Ya ya. Wis ya, aku mantuk ya. Aku mantuk ya, Mbah. Wis, ayo let's go. Iki digawe apa? Apa taman? Taman. Taman. Lah ini cilik tapi luwih gede. Ya, ngapain Assalamualaikum. Kageti malah wonge metu ge. Wis kok mlebu kok. Yo main Mbah Jili. Yo. Yo peramah. Kok belum perota sote. Nang nempok nang lek anu. Asline mbah wonge asline mbah tak viralno ke dulure roh. Tapi dhek gak gelem. Kok lek dulurem kan ngene. Oh iya Cecek, dulu tuh kira muda ngomong apa. Kan sekarang ada bahasa Indonesianya. Punya Vino. Ada dong. Wah, aja ke. Sakdana ya. Ayo mlebu di tamu ni itu. Ayo mlebu kok, Ma. Assalamualaikum. Aku dienteni Mamah Adi. Jadi iki nyano kok disortir sing tukang nyortir Mamah iki, guys. Iki lho Mamah iki sing tukang nyortir. Assalamualaikum. Boleh sih. Besok aku mang rene nganu urung bersih sik wis. Cuma nang perawanku mang wis bernyanyi. Ngawari pinter ada papan. Iyo guys, lho main Mbah Jini iki, wong e dadi entuk golek rosok ya entuk iki ya Mbah. Kalau rosok iki. Entuk iki guys. Kursi api. Kowe ora duwe. Terus iki yo yo. Aku alah goreng jeruk damai serangkang. Kalau guys rosoke. Iya. Mas Lana, Mbak Lana mana tadi ya Mbak Lana itu? Mbak Lana nyumput. Mbak Lana itu malu guys. Cek mandi kalau mandi. Wes kok pasar. Wes aku wis banyu teng Mbah Jini. Mang wes bae aku tanam mam yo. Saiki lipah ra tau dolan jering ngono. Ya aku sibuk si Mbah. Iya, kayane sibuk. Ya wes padahal pergaweane apa omah ning omah. Turu wae ning anu ning arep kamera. Turu wae itu. Mak wis ya turu wae. Kayak itu gawe neng baturi aku nyortir saya kira sarah tahu es populer. Oka oka bukan es populer. Pergaweane turun. Ya turun. Oh no. Lo turu yuk penak on duit kok dewe kok Amin. Amin kau situ nggak nong kok jadi neng kok nak duit teko mukul untuk aku kok. Ben tak ciprati mah kowe, ciprati ben. Engko bakalan ciprati wae ciprati ae. Engko bakalan. Kelelep mbok ciprati. Lah suwi-suwi. Bakalan opo le? Bakalan nek aku bayaran kok. Ah, mbok ciprati. Oh, ya wis ciprati ya. 20.000 ae. 20.000 mah. Kapok ora kok. Wis iki mung nyok yo gawene sing ngomong yo iki, guys. Mama iki, Mama Leni. Berarti aku minta saiki 20.000 iki. Iya. Bu, pas belum ora 20.000. Eh, 20.000 gede. Bu, eh, pas aku pas di om ngomong mama dek kae raka wis penak. Yo wis lah, wong kan kok koyo cah kembar. Dadi wong e mumpung cah loro, guys. Ngemi anak loro. Heeh, wow, alah. Wong kan gerak gak dolan iki biar arep bejini yo, Mah yo. Mama gak arep sombong amat. Sombong amat. Orang ngarep-ngarep lo wong baturi orang ewangi kok diarep-arep ki lo. Tapi mandor banget. Wes guys kesurane ki mang hari ini baturi Mbah Jini karo ngiwangi saiki. Jangan lupa di subscribe, di lonteng, dan like, comment, dan subscribe. Baca lali di share sebanyak-banyaknya. Di bawah iklan ku aja di skip. Ben aku sok bayaran. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe channelnya Hani Nikmat. Iklannya aja di skip. Ben wonge iso bayaran. Kayak monyo yo guys. Wes, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai. Ya. Balik. Ya, lah wong ayu ki halus ya. Let's go.